bersama Bu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya akan menyimak lagu khususnya buat Kedung Balai. Mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Amin. Dan mudah-mudahan dikenengkan jodohnya dan diberikan rezeki yang banyak. Amin. Monggo yuk kanca ning isi
Oh, monggo Ayah Gilang, Pak Arno, yang dari Cikampek mana Cikampek yuk. Hei, oh, yo yo, Cikampek Cikampek. Beliau fokus baca, Mbak. Bapak, nggih. Pon belajar pinten minggu, Pak? Oh, ketwau. Nggih. Bapak salah pilih guru, harusnya belajarnya ke saya. Cepet, Pak. Kalau sama saya kilat. Cepet banget Bapak langsung pinter pokoknya. Aduh. Sabar, nggih, sabar. Dikit lagi, Pak, dikit lagi keluar, Pak, nggih. Dikit lagi, Pak, dikit lagi.
1, 2, 3. Oh nggih, Bapak rondo country nggih. Monggo. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingalan tindak wayaran numpak taksi dhewean apa ora wedi timbangan kula turun kancane Rasana alias kebetulan belanjane kadang rada kabutan yen burung mas enggal-enggal trencangi tekan omah mangke kula orai. topil wong lekan kelak momongan niki poncen apa Mbak Yu badhe pindahan Mas sampeyan aku jiwa kula rodha kanyaran ditinggal lunga. awan-awan lunga blonco ning kebon jahe rawan rondo kanggoku sing penting oke Ning Semarang Mas nopo gelang karo anting-anting nadyan rodha nanging ijen kami Mas ayo Paroni Niko Pak sinten Mas Pak Harno
Yo. Ah, Yang dari Lampung bisa joget jempol. Lampung, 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 Lampung. Lampung, Lampung. Pak Irfai dan juga Ibu. Ceritane wong seneng tunggal sak bali. Cecer saben dinane. Saya suwe. Suwe saben cecer nyekel. Tangane mancur ngomong mas. Aku tresno kowe. Ceritane wong seneng tunggal sak bali. Hip hop, hip hop. Yo. Kecubung. Hey. Ora kena nggo sembrono, ora becik nganggo priya wanita rawe iku paribasane tinimbang rawe luwih becik tak tinggalke. Dilaces mana ini dilaces? Asik asik. Ceritane wong seneng tunggal sak bali. Cecer saben dinane. Saya suwe saben cecer nyekel tangane. Bapak masih kuat berdiri, Pak? Berdiri, Pak, yuk. Iya. Loh, aku iso toh. Ibunya juga. Ceritane Ibunya boleh. Ibu, ibu. sama ibu yuk. Masih bisa berdiri sampai ngosek. Sampai cecernya ke tangane hancur. Ngomong bapak, aku tresno kowe kembang hatiku digawe lara kembang melati agawe larane ngati Kecubung. kecuma agawe atiku bingung kembange mawar tresno wis kadung bubar. Tresno ora kena nggo sembrono, ora becik nganggone priya wanita rawe iku paribasane tinimbang rawe luwih becik tinggalke. Udah Bapak, sebentar aja berdirinya. Tapi di host. Yo. Hey.
pisan. Hai. Niki asmanipun Pak sinten nek urung kenal. Bapak sinten, Bapak? Pak Muji. Nggih. Dan juga Ibu Muji. Nduk puput sisan nduk ngadeg nduk engko babaske podang kuning nduk. Ayo, kancane Mbak Melani. Engko. Oke, siap. Ini salam juga buat teman-teman yang di Kelapa Gading ini loh Pak Muji loh. Oke. Lajub. Yo. Dan juga Mamah Puji. Hae Pak Puji. Lah kok Pak Puji loh? Muji. Oh Pak Muji. Ya Allah. Kok teratap-teratap loh aku. Hae Pak Muji. Nggih. Kok enek sing teriak-teriak di sana. Enek sing terbangun mendengar kalimat itu. Pak Irfai wong ngersake anu podang kuning. Podang kuning niki Pak nggih ngersake jambu alas. Jambu alas. Jadi ya. podang kuning dulu habis itu jambu Jambu alas. alas. Oke, cus. Lajep. Yo.
Bola Coke Indonesia.
jonggrang. Candi sewu sawangi kudu dadi. Yo jonggrang panyuwunmu tak turuti. Budi sampun Roro Jonggrang. Yo. Ah, Ayo yo. Ayo para dulur-dulur Kang Masku kabeh. Monggo Mas Kapio. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mungkal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wanita boyongan. Yo! Jonggrang Anak sewu kudu dadi. iya jonggrang waton kowe ora kabeh yo Ini bapak-bapak yang lain mau minta lagu apa? spesial buat Bapak RT. Pak RT juga ya? Pak RT juga ini. Ini Pak RT, ini Pak RW. Ya Allah. Oh, sekretarisnya. Roro jonggrang kowe pancen tenang ora mungkal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita boyongan hey! Obat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa Roro jonggrang manut sun budut karo bebono jonggrang
sunggang panyuwunmu tak RT yang belum siapa ini yang belum? Mas Mbak. Oke. Bapak, ya Allah kepanggih. Ibu. Kono wae. Sepisan ketemu. Wong bagus katilanku. Dodo ati pinten siang lermu yai segoro jatan bisa ngeke hatiku suwe aku ngenteni lewong ati tangan jami Nah, seragen yo ngene iki. Wonogiri, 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 Wonogiri Bapak. Wonogiri. Nah, siji, loro, telu. Sabda pandhitaranmu mreng sliramu dadi Gusti ngilani Tresnaku bakal kita obati. Chandra Pesona. Ayo. Bablasken apa? Jare jalur lintang asmoro, Kang. Lintang Ade, asmoro. matur ya. semanun. Lintang asmoro. Ayo, masukin Mas. Masukin pelan-pelan ayo. Ayo, siji, loro, telu.
Sabda pandita rayu